Suara suling kumandang suarane Bola-bola Nyang Solo tiga tuku plastik. Cakep. Tidak lupa membeli buah duku. Cakep. Walaupun banyak penyanyi yang cantik, hanya Mbak Putri yang bisa membuat hatiku rindu. Iya. Gobal Kak. Nek aku ini satu kata buat Mas Dalang. Apa itu? Ambel gedes. Waduh selekas. Jenengane nek ketemu penyanyi sing ayu-ayu iki pendak si A beda, si B beda, si C beda ngono. Laki-laki tidak cukup satu, real. Lah ngopo kok ora cukup siji? Karena sebenarnya dia itu ingin yang lain, tapi karena sayang dengan seorang istri, dosa dilakoni. Golek hiburan jobo. Oh, dadi dalange iki kulino golek ning jaba. Loh, kanca-kanca. Loh, terus makake koncone. Anggere Lho, bar- kancane wis disawang alim-alim ngene kok. Angger bar main awan bengi, Hah? maghrib lunga. Awan bengi, Heeh, maghrib. maghrib lunga sik. Kondone nyanggone kanca. Heeh, jebule. Jebul tilik kanca lawas. Iya no. Ya ora apa-apa to wong gur karo koncone to, Mas. Budaya teko. Teko wis rada kere kok. Lho, kok keramas. Oh, kok iso ya, Mas? Mungkin kudanan ning Saking dalan. sumuipun para kanca. Oh, iya. Pokoknya mikire iki sing apik-apik wae. Menawa ning dalan kudanan apa piye ngono lho. Mbak Putri. Bu. Pripun Mas Dalang? Menika nderek para pragung tamu. Sasmita saking Padejiono menika nyuwun panggodaning katresnan parandene kadang-kadang Widyawati menika sampun supe lagunipun panjenengan Bapak Tengkleng. Nggih. Lali ya, Mbak? Nggih rada Suwe lali. rametku. Sesuk wae nak sowan meneh diaturke. Heeh, sok nek dieling-eling neh. Nggih. Ganti. Gantos menapa menika Nderek ingkang ingkang pripun? gagrak gayeng ingkang dipun sragenaken langkung rumiyin. Sragen. Menggah menika napa dipilih kadewasaan panjenengan Mbak Putri nggih nyebani kemareng Lumadi. Oh, nggih. Menika para warga masyarakat sampun lelah satu hari penuh, satu hari satu malam Lah iya. menerima tamu. Wong jagungan kuwi nak berjam-jam walah boyok rasane wis ora karuan. Ora mung boyok. Kadang ki iki lho apa ngene iki. Lambe. Uangipun. Iya, uang. kesel. Mergo mesti guyang-guyu terus. Nggih, karena menyapa terus monggo, Lah, monggo. lah. Piye kabare? Le tetanen piye? Nah, Nggonmu, mulane. apa? Tur pokoke pendak tamu sing teko iki pertanyaane padha. Padha. Dibolan-baleni. Jane ngono iki kalek gawe rekaman kok. Terus Dire- dadi nek ana sing teko disetel. Setel, heeh. Enggo-enggo. Inovasi ae. baru. Nggih, menika yang Kakung kalian yang Putri dereng ngantuk to? Masih semangat. Kula aturi sing radi gayeng sekedhik nggih. Sowan dateng Seragen nggih, Yang. Nggih. Ngaturaken ninggal katresnan Nggih. kemawon. Mugi namung kandhek wonten ing lagon kewala Nggih. tinggal katresnan menika. Kandhek wonten ing lelagon. Ampun ngantos nilarken katresnan sampun kemareng tuwuh wonten salebeting wardaya. Ngono ya, Mas. Oh, anugerah Gusti menika kedah dipun jagi. Karena nak wis kasep tukul, wah, saestu. Terus ling kene ling para kanca aja ngantek nandur katresnan marang bojoning kanca. Nek wis kasep nyaman, susah untuk kita menghilangkan. Oh. Ngono lho orang. Tenang. Dadi ora entuk, ora pareng ngono iku. Ora, ning nak aku yo ora ngono. Lho, kok piye Nah, aku sebagai wong lanang yang sudah punya istri, Heeh. nak upama duwe sir-siran wong wedok, aku ora milih rondo, ora milih prawan. Terus? Milih sing wis ndek bojo. Lho kok malah ngono? Saingane mung bojone tok. Jadi nak perawan mah kok keang saingan. Iya iya iya. Rondo kok keang saingan. Nggih, nggih ampun ngono, jenengan ki kok ya Sing wis terus di bojo kuwi sing penting bojone iki rada diring-ringi.
ngoten niku lak yo engko nek marahi anak buahe piye? Lah kula malah sing marahi mriku. Oh malah. Kang Gondrong menika wah. Wah. Piye? Menika lek kuru menika nggih mboten gelem mendho. Ora gelem leren. Oh alah. Oh sing jarene open-open pawone loro ngono mau to? Ngantos kados taun 1998. Terus ngantos kaya Dek 98. Piye? Ngantos krisis moneter kok isih nekat. Loh, sing penting ki tekate sing Iya, pantang optimis menyerah. ya ora apa-apa. Pantang menyerah. Ora ketong karo kepontal-pontal ning nek mampu ya ora apa-apa. Ngantos kala main ing Jemawa nika kula amiraken wonten ngajengipun kok jendelanipun mobil dipun tutup. Mergane apa? Mergane. Arep nyekeli anake ora gocek. Wah, mangkat pindho ora dibayar. Biar. Salahke juragane to, kena to juragane to. Mangga marang kanca ninggal katresna. Nggih, monggo kanca-kanca JS Musik. Yang Putri Sugeng midhangetaken nggih. Musik kok penake ram ngene.